awang apa nasional malah dina ono lagu-lagune lah kae iki men demo men berarti lho Pak. Kowe ku nek kok kuwi gaji mesin udah dino iki. Oh, karo radio kan apikmu iki. Aja nek radio iki dadak nggo batu nek kan rasa dadak ngecas nek kae. Oh ya ini kok yo rung bali to menungso siji iki. Jan. Wis tak cek ditunggu opo nang pasar iki bubar jan-jane yo kan. Ah. Pak. Iki Kopi iki nang endi? Kok anakane ngarepan gembak-gembet? kopi iki masuk angin. Heh? Iki dikandani ning kono karo Pak Kanto undange Pak Kanto karo Pakmu. Masuk angin piye to, Pak? Masuk angin yo wis meneng. Wah, jan wong wedok gendeng tenan kok.